Tilek jagung lur, tilek jagung. Nilai tanduran jagung lho. Alhamdulillah ya wis. Lur jagunge. Ya ijo. Alhamdulillah ijo lur. Alhamdulillah apik lur. Alhamdulillah. Alhamdulillah lur. Terus jagungnya apik. Ih. Alhamdulillah lur, dan itu kelupuk hutan. Alhamdulillah ya pula hijau. Iya alhamdulillah lur timbang trautan ya cek gelem urip. Isane banyu cek dikeki kene alhamdulillah lur Dek. Lur alhamdulillah cek urip. Cek urip timbangi trak banyu koyo ngono. Dek mani.